susure tiba ngono ning jangono wong bagus oh abengawan ana Solo oh oh Rinoso karoso hop nang susure tiba mikir gotong goyong nyambut gawe Mas aku presiden gitu biar nggak saya agar muni mas. Ya estet. Oh my kok saya anyar ya. Oh paitan mas karo eman-eman ha. Wis kayane nglumpuk pokoke Mas. Nglumpuk apa iki? Nglumpuk. Ya wis nglumpuk. Nglumpuk boto apa nglumpuk watu? Watu ki ngrutuk tetanggane. Waduh. Iya bacot ge. Yuk, jaipong langsung nguyuk. Oh. Asik. Lole lo. Oh. Lo. Doyan rajena dolan ning omah bingung kusumo wong bagus Aduh Gusti. Sambat ki karo pangeran karo Gusti. Bener Mas. Ora sambat karo Cirpala Kacir Koko Beluk. Duh. Kakean. Gendeng mau piye kok bleng berang-berang. Ya. Apa pancen citra
lali to, lali to. Iya, wis. Larangan wong kang nandang kuyung neng omah nggonku nandang pronto witeng ngepari dimen mari kono kula Dalam. aku lali langenane Pak Yono mau apa to? Lah napa to? Pak Oh, D. capek gunung. Oh iya. Nggih, nggih, nggih. Itu diaturi. Ya, jujur kusum. Matur sembah nuwun diajeng mrika, waduh jan luar biasa. Wah. Bengi iki bengi sing luar binasa. Awan mau ya aku bar ngreok. Kok ngreok apa iki? Hai apa? Hai. Enek. Ayo. Saya kuatir. Nah, sesuk ya aku ngreok ning kene. Iki kelanganane Pak Yono. Sing disuwun iki caping gunung kok kabacutaken gubuk Kasporo kelanganane anakku wedok sing kagungan dalem. Dikulis. Ponakku lis anakku. Nah, iki sing tak suwun iki tak jajale suara anak wedok dhewe. Ayo. Yo Nancy. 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 Wah dan jos Nancy. Latihan nyinden ket biyen nganti saiki rumah saku lho. Sing dalang ya kadangmu dhewe, sindene ya awake dhewe. Lho tekan sing metro kok yaine dhewe lho. Ayo. Kok gedeng aku rumah saku. Ngene iki tak donya ora kepara-para to. Alhamdulillah. Bosok esuk iki. Ada ra bosok kene awet awanmu ya aku malah bingung are. Mono mene sing mono ya. Iya mbah ngene ngono. Lho tek ndantanane tunggale putuku sing dadi nganten. Caping gunung ya? Dibawani apa ora? Hah? Caping gunung. Tak bawani nang aku. Iya. Iki pasrah karo oe nu mas aku. Iki diaturake karo pepundenmu. Nah. Batu Giri. Saben bengi kene bawa iki urung pati apal kan. Nyawang kona dasare muridnya sing gender rumah saku anak buah sing bonang. Ya, Yeju. Utiran posisi. Waduh. Yang memajangmu nganggo janur kuning. Di sana pati cak sing pol. Ya oleh ni. Kok gedeng aku ngono.
woprok pisan niku malah. Mbak Suro ki ajeng. Lah ya. Kembang wae waton gunung hot Saiki mergo eling sekolah nang kono ewo karo sekolahane mesti. Ya ta? Dol wae. Mantuk. Sesuk sekolahmu tak dol. Dulu pakai jago tak dune men. Lho sing jago le yaimu Mbah Yono. Pacitan sarwi Mat. Kono sing rambut to? Sotor nek Cik. Mesti nek kono rambut. Ya. Panas. Dan ini piye Mas piye janji aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet ora Aja mepet. ora muni ora kok angel kandhake guru Pak Yono malah ora ngono panas udan panas aling-aling capek gunung oe oe ya oe Besok nari karo jaimu itu giri kono wedhus ana 200. Nek wedhus apa iki? Apa? Wedhus kene, wedhus sekot. Wah, pindho kapakno. Najan wadon sarta layanang eyo gotong royong nyambut gawe kowe yo inumane banyu ngono ning jono yo Bayana, ini diatur nih Bayana ya.
Nyung. Ya. Ngaturaken panuwun dumateng Mbah Yono. Mbah Suyono. Matur nuwun Mbah Yono. Matur nuwun Mbah Yono. Nah, iki lho putumu. Batu Giri. Batu Giri. Nyawer kono. Ora. Kok Kok geding aku. Sik tak golekno meneh. Gak nemu mongso liyane to. Waduh. Yuk syukur bisa nyawang. Syukur bisa. Hop. Hey hey. Ho. Hey. Oh. Ahu. Ah. Hey. Has. Ho. Konde podo. Ho. Tibake gubuk asmara, Mas. Ho. Kangenane sing digawe. Ya. Kangenane. Aku tulis. Gusti Jamil ya, gubuk asmara. Ho. Lai lo. Oh, hey, ho. Ya, ho, ha. Liwat. Oh, kae. Ya, lo. Lai lo. Oh, abang. Yo. Taman Asmara wiwit biyen ho yeah maka saiki wayang diatur yaimu Batu Giri matur nuwun Mbah lah. Lah aku ndi? Anakku diwehi aku ora iki. Kok gedeng aku. Ayo. Aduh. Ayo catatan. Catatan. Hey,
kembang wayang wengi catatan sairone kadang lai lai loi lai lai lo mergo yo matur sembah nuwun Nancy anakku wis tak gadang-gadang somben ya dadi presiden mulai nyinden terus lali karo pakane oh pakane wah ora wani aku suwit ora wani engko pedakku kocar-kacir Pak maju ora sakakan ronce sing penting lagu-lagu gendeng-gendeng polesok ngono ae ha ngopo ha lah iya kok gedeng aku iki mau jamu apa urung sotor ya Pak Nggih. aduh rumah aku kira-kira dit pedus iki cek pira ngono Jare kaya malampir. Malampir sida, Kak. mak lampir kaya ana piye pani pira piye pan tak susi pada ayo iki sedurung kelangenane kadangku sepuh Pak Jais biasanya kerinduan Nggih. diaturi tembang-tembang lagu campur sari Campur sari riyen. apa Pak kira-kira Ke Taman Asmara. oh ke Taman Asmara to kowe di Asmara barang Gadah to nggih. lha mengkene ra ini iki lek kayak kelangenan karo sapa Ipan karo Bayana Bayana wawan. waduh sing tuwek nduk iki Tuwek-tuwek ra apa-apa, Pak. waduh Nggih. ya ke Taman Asmara aku nggak awan mamlo ngatik terus kok leren waduh ya ke Taman Asmara sih ya diselang-seling gede bar iki terus tayuban meneh
cuma ana pamundutan saking Mbah Yono. Nggih. Apa Mbah? Ibu kerudung pink mau nyanyi? Oh, saya mau kuto. Saya mau kuto. Aku sing nyanyi apa pesindene? Oh, sembarang. Saya mau kuto wis taliwati. Ya wis tak nyanyi nih Mbak Yono iki kelangenane lagu saya mau kuto. Kok gedeng aku? Ayo. Aku mlebes ora ana ta, Mbah? Bapak ya anak. Sering coba bareng ora ana. Waduh, gedeng aku. Mestine ya ana lagu biyen kok. Tapi kowe lali mesti. Ya aku deleng ya. Lali ora elek. Ya kah Lebes karo sering coba. Apa Pak? Ya padha kek. Saya kudu sik. Iki kelangene Mbak Yono. Allahu Samad. Pandan malah. Spesial kagem anak sepuh. Makasih ya. Saya kudu. Saya kudu.
ini lara mata. Kok gede aku? Ini mau balagon-lagon gending-gending tayuban nggih. Iki wonten pamundutan Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Mas saking Mas Gepeng Bondo. Oh, gepeng. Gepengnya berarti ora gilik ta? Yo, Di gepeng di kurang ajar men di peng. Kok Di gini aku? Ya kok diaturi Tresno Waranggono ning gilirane iki pesinden sik. Nah, ya le. Giliran presiden sik Tayuban. Siti Patona. Ki sing sepuh ya diaturi, sing nom ya dilayani. Apa? Tayuban iki apa? Wong 10 apa? Kae apa semuanya ketemu jodoh? Semuanya ketemu jodoh, Mbak? Semuanya ketemu jodoh, Mbak? Aku kira wani mikir masalah irungku tak perlu kocar katir wedake. Iya, Ban? Hah? Ora jelas ya? Lah iya. Ya saya mau dengar mesti nyanyi nih. Yuk semuanya ketemu jodoh, sik. Ayo Mbak sini mangga. Oh. Ole lo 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 lo. Hop. Hop. Kelemu besok kapan dek? Jotan sa semoyo. Kang Prasojo. Oh. Apa wae Sandang lan pangan kopi wes mesti diwayung mas waton kowe Mbak Jais, mangga Mbak. Oh, ha. Iban. Kelemu besok kapan Mas Ipan? Jotan sa semoyo Pak Jais. Ya ya apa ya Kang Prasojo. Awas. Apa ae iku ora wis mesti waton kowe berarti yo yo ya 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 yo paling enak
ana pamundutan apa niki mau? Niki wonten pamundutan Tresno Waranggono. Tresno Maranggono terus Mas Gepeng Bundut, terus Hah? Tombo Kangen. Tombo Kangen. Merah Jambu Damar. Merah jambu alas apa merah jambu piye? Merah jambu alas. Jai komene. Nama cek kok pati kurang jelas. Mualah tulisannya kok koyok ngene iki lho piye le maca iki? Tresno Ismail Marzuki Robbana Atina Pitunjaka sana. Hah? Oke. Lah yo iki lho tulisane kaya apa to? Ya dibaca dong. Yang komik. Oh. Nah. Tulisane cilik-cilik. Tresno Waranggono. Tresno Maranggono terus. Ya, Mas Gepeng Bondo. Tombo Kangen. Pak Kancil. Alhamdulillah. Merah Jambu, Mas Dama. Apa ya? Selendang biru. Hah? Selendang biru enggak? Dangdut, selendang biru dan dangdut. Selendang biru dangdut. Sabar pora. Rak sabar titan ana kowe. Tak dongakno cir walaka cir koko belok. Sok ya. Ya, Mas. Oh ya. Yo selendang biru sik ana sik nyaluk. Joko melarat sapa? Hah? Tukang kadang Sarmini. Titan ana aku ora ono mangan nih laran. Joko melarat ya kok diaturi ora apa-apa. Ya, Pak, masih, Pak. Wah.